Bismillahirrahmanirrahim. Yen sira kabeh padha adol tinuku kontan iku bisa sira sukses ake. Kudu iku kula nate komunan Basula dijak kanca wae. Iku ben ana seksine ya malah sing dikomen saya ngalih wis. Balane Basula repot. Wong kabeh wis hak. Lan seksi ora kena digawe melarat umpamane ben nulis apa kan juru tulis apa kan jurisi orang ngerti utawa orang diwenehi ongkos utawa ora seksi dikokon ngekseni apa kan diwene ora ujug kono seni kowe kating karo juru tulis karo seksi iku gak nek diintimidasi. Yang silakan pada melanggar bukan dilarang dening Allah, yaitu gawe melarang juru tulis utawa seksi ngerti yo. Yen oleh dhewe melanggar iku suci pembangkangan saking taat. Berarti masih dadi sira dadi wong sing fasik. Sira kabeh bisa padha wedi marang Allah. Sira kabeh diparingi ilmu dening Allah kang gandeng karo kang dadi kemaslahatan persoalan yo. Yen sira gelem wedi Allah bolak-balik ini rasa takwa. Dadi nek kowe lakoni sesuatu diilmuni. Allah Ta'ala itu bersapa wae kang dadi lakune yo. Mune besok ing akhirat wong kang fasik lan wong kang takwa bakal nampa pembalesane dhewe. Mulane rasa gaya. Tiba gaya numpai motor elek. Atau numpai motor apik. Sawung gawe lawan dain yaiku sawung gawe kang salah siji urupane luru barang lan duit. Kontak tegese wujud lan kang siji ditempo ati. Jadi kan ana kalane wong transaksi niku kontak ana sing kok tak bayar nek ndak wagi. Ngoten iki. Ana apa ya? Minggu ya harus telung pagi berapa ya? Tapi nek sing betul ngono itu gak itu iya lho gak mak sing tau dadi juragan sapi sapi ini didel ngatiki ngapagi ya ini rebu wagi ini rebu wis lali pasaran rapopo sangerali duit pamane mawon sing lumrah pamane sesuk wagi sing nggawa sapi gak mat nek tak bayar sesuk 10 juta nek 6 wagi 10 juta 12 juta aja 2 juta kok tak bayar kan sawung ngoten iku salah mending soalnya ngoten mari batalke dodol tinuku soalnya gawe regalo loro ngoten nggih dodol lha ngerteni rong wagi tambah 2 juta mamane nek sak wagi bayar uangane niku indikasine kena dienggo mubeng gawe akhire sing duwe sapi nampa anakan duwe kan lagi mari bentuke boten ngoten umpama
namanya kan madol sapi 10 juta ono sapi 10 juta bedek ora sapi bedek ngoten iku mending 20 juta hemat duit sapi nah kenapa ngapuran hemat tahu-tahu ya tahu-tahu ya ya kira-kira mulai kemarin ayo 6 pagi lah nek ngoten mau oleh nek perkara akhirnya duit 20 juta itu diembel-embeli 1 juta atau 2 juta ini kan tergantung kali sehingga tapi mau lho tetap nganggo kwitansi nganggo saksi model jadi begitu tidak terus nganggo akad luruh berarti kan kalau mindri ini sing raweh itu kuat kredit ini arti kredit ini model itu tuwek biar tuwek biar kan ada biasanya bawahnya itu 10.000 kan ada terjadi jadi 10.000 berarti 10.000 besok P10 kan ada mau itu nak bawahnya sendiri itu mulai cash kudunya lagi harganya 10.000 P10 akhirnya yang nonton dulu soalnya orang sini gak rego luru aku ini kenceng kok mu kan ada lo kan sering mu aku ini kenceng kok mu kan ada ya kenceng ya namanya berarti curiga berarti gak rego luru lah ngoten iku wae yo mbok mimpi kowe semono mbok nyengker semono kan ada dulu saya aku yo ngene Pak kuwi kenceng kok padahal niku murni kanggo ngindari rusake akad nek kok rusak mari batal maksudnya jadi motor jadi kadang motor sopong motor yang dilangit ganti jadi seranggung gawe kelaman dele itu seranggung gawe kaya salah isi urupan luru barang lagu duit kontan dari wujud lan kang siji ditembok akeh tempo kalau ditembok ngobaten tempo diriku kosok balik air kan alam diriku opo wae kan ora ono ing ngarepe wong kang akal mulane dari diu utane angin yo iku perkara kang nyotok ing ngarepe wong kang akal lah tempat itu duit ono duit ono nalika akan mari barang burung ono ini ku akhir dari tempat tuku barang kan utang itu barang ono nanging binti dulu ono para ulama padha dawuh lho iki dawuh wong kang bisa nulis utang iki yen ana wong kang njaluk tulung wajib nulisake nanging para ulama perintah nulis iki diartekake perintah nuduhake bener ora perintah wajib jadi umpamane ora ditulisake yen ora diopahi iku ora dosa saya ortopedi ora ana persoalan antara ulama yen jaluk apa tulis utang iku digunakake kaya kang rumahku ana ing kantor notaris semono uga yen wong duwe hak yaiku wong kang ngutangi safi utawa wong sing gak mampu utawa wong dhaif utawa iso mandiri
wali iso tumindak atas namanya. Nah kan tinggal pakai wali apa ini ayat ini wong kang nyekel urusane. Masuk dulu karo tok bingunge yo ora usah. Kaya wong tuane wong kang diwasiati wong kang ngurus perkara adol ilmu utawa kang utawa juru bahasa. Seksi kang jaga taunan yaiku wong kang adil. Jadi syaratnya dari seksi ku kudu adil. Kang wong kang adil kok adil yaiku wong kang ora gelem nglakoni dosa gedhe lan tansah reksa muruah. Tegese ngersa kehormatan diri lan ngersa awake saking dosa sing utawa dosa gedhe. Kaya ninggalake salat, ninggalake zakat, ngombe arak lan liyane. Jadi sajur ora payu dadi seksi ora payu jaga-jaga. Karena seni itu perlu kipanya yang akeh wong kang patut seni yen ora ono kang patut seni kejaba wong loro hukume seni berdoa. Dari nama pilihane nama pilihane semua loro wajib kowe. Kalau itu tetap bayato. Kalau itu tetap bayato iki dawuh minangka itu marang dawuh ilan takunati jarotan. Tegese perintah nekseni iki yen didol rupa tanah pekarangan lan barang-barang kang ora bergerak ora iso dipindah yen dawuh ilang takuna ngarep iku tumrap barang bergerak kang arep kang ora tetep utawa bisa dipindah-pindahake. Jadi kalau asidu itu iki dawuh minangka iki marang dawuh ilang takuna tijarotan. Mulane piye wae dagang tanah niku tanah ora tanah di bumi kita butuh lho tanah kita butuh iku lho dagangan tanah niku napa kaplingan niku yo nek cara wong Jawa ora kena ora apik nggih krana alasane napa alasane wong digawe kolam lemah awake dhewe dimakel lari ngoten iki awak dhewe dijual lari anane nek Jawa nek Jawa yo apa nggih karena sampeyan iki Jawa ora ngoten mawon sampeyan Jawa yo hati-hati nggih soalé anggere wong ketok nggih wa asibita bayar itu dawuh minangka iki marang dawuh ilang takuna jelas perintah nekseni iki yen kang didol rupa tanah pekarangan lan barang-barang ora bergerak ora iso dipindah yen dawuh ilang takuna ngarep iku tumrap barang kang bergerak berarti tijaroh niku indikasi orang yang gune barang sing ora bergerak. Imam Malik dawuh sapa-sapa kang ngamalake ilmu kang diweruhi Allah bakal paring ilmu iki opo kang dhewene durung ngerti marang wong iku. Wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban fahrihanun maqbudah fa in amina ba'duhum ba'dan falyu'addil ladhi tumina amanatahu wal yattaqillaha rabbah wa la taktum syahadata man yaktumha fa innahu athimun qalbuh wallahu bima ta'maluna alim. Wa huwa bismillah al-Fatihah.
صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو العليم الذي شفاعته لكل هاي من الاول المقتحم يا ربي في المصطفى لمقاصدنا وكلنا المضي وسع الكرم يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين فرج على المسلمين